Wih, sing mancing ning rejing wih, kula-kula wih. Ya kowe lho, oleh. Kene rene ya, rada rene. Ki kopiahmu ning ndi, Mang? Nyapa ngaji kok ora nggo kopiahe. Ndang kene. Rada maju, rada maju. Maju. Aja panggah nggo topi ya, kowe iki arep ngaji apa manjing? Wis ning kono. Salim ra apa-apa kene. Nah, aku tak kei duit tuku kopiah. Kurang mundur. Gin padha karo kancane ngono lho ya. Pengudung nggih topi iki lho nyapa. Eh niki miki, Mas, nyuwun tulung, Pak. Ah, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami kula Jaya, Mas. Jaya. Mixing kuwi, mixing kuwi. Namamu siapa? Jaya, Gus. Mingke dipepetne dilap. Jaya rumahnya mana? Kula Selorejo. Selorejo, Selorejo iki ngendi to? Lego. Sidorejo. Wong pira, Cek, ya? Tak grup. Aja kok pijeti. Nek wis muni ra usah kok pijeti. Sak grup kula, Gus. Enek wong pira, Jae? Wong 6 lek ga. 6 Gus, 6. Sampeyan kelas pinten? 7 SMP. 7 SMP. Kelas 1 SMP. Kelas 1 SMP, kelas 7. Nggih. Lah. Terus nyapa kok muni ra tau nggih kopiah ning cacah ngene aku penasaran. Ya, Gus. Ketinggalan di rumah. Lah ketinggalan kok malah bendino eh. Kuwi sing nggih topi-topi kuwi, datanen tak tukokne kopiah. Nggih, Gus. Lah ngaji ya wis diusahane ngono, mosok bendino eh. Topinane, mare engko liyane malah melok-melok topinan. Lah kula ndak ngaji bolos ae lho, Gus. Eh? Bolos ae lek ngaji. Bolosan. Nggih. Oh. Iki engko langsung mulih, Jaya. Boten ngumpul karo kancane teng mriku. Lah nggo tas ngene isine apa? Isine MF karo liyane, Gus. Apa iki? Gendera. Oh, gendera. Terus cagake mutil. Nggih, lek gak milih, Gus. Aja ngono ya. Cagake ya wis nggawa dhewe terus rasa gedhe-gedhi nek sir gendera. Ki ngene, Jae. Tak sangoni sik. Suwe terus. Iki bayar utange kancane. Utangmu piro? 30, Gus. Iki njur bayar gendherane kancane ya tak. Oh. Ki mulih, Jae ya. Nggih. Heeh. Jajal Pancasila ya. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Rakyatan yang tinggi. Dan 2. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Rakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bagi kancaku sing rantuk, engko tak kei. Rukun Islam enek piro? 6, Gus. 5, Gus, 5. 5 iki nomor 5 apa? Ing tanah suci. Nomor 3 apa? Jero kubur. Rata ujian lho, Gus, mergane ngejet. Bah, wah, kalau lah kuat ila billah. Bian seragep. Iki sing marai gak merdeka ini. Kowe sinau, sinau sesuk nek ning dolan ning pondok golek ana aku tak golekne senior. Kula mboten nonton barengan lho teng markas. Lingkunganmu ning desamu jajal aku tak kon goleki golek senior ge dibimbing ya. Nggih. Lah sing tak masuk tak jekne mang ya ngene iki lho nek akeh bocah ra ngepon-ngepon ngene iki beh bahaya. Mare guling tenan iki tak kei 300.000. Nggih. Tuku kopiah. Nggih, Gus. Opya, nek rung duwe sarung tuku sarung. Iki menen sarunge. Ya. Wes. Salim, heh. Nah. Cair. Nggih, mikir duwe ning kono. Aja nggih aneh-aneh. Ya, sing manut sing bener. Wes, sing diupeni rena-rena. Pun.
ambune kaya ngene. Thank you.
Thank you.
awake dhewe niku sering lali bahwa adanya anugerah kemerdekaan saat ini yang bisa kita nikmati dengan anak cucu kita di Indonesia niki rumiyin niku nek merjuang nek direwangi bertumpah-tumpah darah, bahkan direwangi hilangnya ribuan nyawa. Artosipun nopo innalikulli natijatin muqaddimatun. Setiap hasil dari usaha niki mesti enek pendahuluane. Mesti enek pendahuluan. Anane bocah iki mang kok pinter cerdas, ora kok ket lahir cowoprot langsung ngerti IPA, IPS. Napa enten ngoten niku? Mboten enten, mosok bocah lahir ceprot langsung siji tambah siji, loro, loro tambah loro, papat, ora enek. Wong bahkan lho ket mulai omong niku tok lho. Ket mulai omong, mulai bapak, ibu. Niki lho dituntun. Lah artinya apa? Innalikulli natijatin muqaddimatun. Setiap hasil dari usaha-usaha niki mesti enek pendahuluan-pendahuluane. Lah momen Agustusan ini tidak hanya sekedar seneng-seneng, tidak hanya sekedar wah enek wong iki karnapalan kok maca ondel-ondel, iki maca Dayak Simpakan Pempes. Iki maca sing maca Dayak Simpakan Pempes wonge teko. Nah, nek ra ngono engko mak-mak wae maca minor nggih klambi ngapret, welute 20 mecorot kabeh. Wonge teko. Mboten sekedar ngoten niku, syukur-syukur pomo karnaval niki wau menunjukkan bahwasanya perjuangan zaman dahulu itu memang luar biasa. Syukur-syukur enek sing maca kaya Jenderal Sudirman, apa enek sing maca kaya Ibu Kartini, apa enek sing maca kaya Bung Karno. Niku sae, dadi generasi penerus kados adik-adik ningali lah ibuke sing nerjemah. Lho Bu niku kok enek gambare apa jenenge senjata jaman riyen apa bambu runcing. Niki napa pripun to sejarahe? Lah guru ibuke karo deloki nyeritakne. Ora kok mek gur mewacak aneh-aneh areng guyu jegigi sanae. Dadi artine waktu karnaval niki memang ada napa sejarah, ada kisah yang luar biasa. Dan kita akan semakin piye yo masa Allah biyen ini merjuangne koyok maten. Innalikulli natijatin qodimatun. Setiap hasil dari usaha kuwi mesti enek pendahuluan-pendahuluane. Ngono kuwi lho Le. Biyen Jenderal Sudirman delok engko uru kaya gusik dam lho. Lah, tapi luar biasa semangate. Jenderal Sudirman ora pengin negara iki dinganu. Lah, terus engko ibuke genti dongeng. Salah satu keistimewaane Jenderal Sudirman opo Le? Senajan wis repot perang, berjuang mertahani negara iki, Jenderal Sudirman iki duwe keistimewaan daimul wudu, melanggengkan wudu, dadi lekas batal wudu maneh dan dimanapun tempatnya tidak pernah lupa akan sholat. Lah, iki dadi uswah hasanah sing luar biasa. Leres napa mboten? Lah, mila niki nek enek sing seneng karnapalan, bukan kok saya melarang karnapalan, bagus, coba dikembangkan. Nggih napa mboten, Dan? Gue enek sing macak TNI, sing macak nopo. Lah TNI ngene iki le. Kula bayangne kula duwe anak cilik. Lah nek acara kula iso ndongeng karo anakku, lah ngene iki le. Dadi negara iki ora kok moro-moro wujud, masjid-masjid iki langsung megah, madrasah-madrasah iki megah, ora ngene iki le. Biyen enek perjuangane. Kaya awake dhewe ini arek nikmati, pengen klambi anyar, karek blonjo ning Blitar. Pengen ning mall enek nyepak ning dindi. Pengen ning pasar aman, pengen ngaji karo Gus Ikdam aman. Lah biyen le, nek cara urung merdeka ngaji ngene iki enek peluru nyasar latu-latune iso kepyar. Lah. Jajal dicek latu-latune untuk. Ah, loro apa siji? Engko moro-moro sangklir ae. Lah niku luar biasa nggih gitu, Dan. Lah maka dari itu adanya momen peringatan kemerdekaan ini jangan sampai kita itu hanya mek gurah-gurah,
mek gur seneng-seneng. Dan yang paling mengenaskan ketika karnavalan malah minum miras. Betapa kejamnya dan betapa pengkhianatnya kita. Di atas penderitaan para pahlawan untuk memperjuangkan kemerdekaan ini, kita itu malah karnavalan karo mendem-mendem. Bucahe teko. Apa ora padha karo ngidek-ngidek sirahe Jenderal Sudirman? Karo karnavalan karo seneng. Ayo coba ketika karnavalan kita hadirkan nama-nama pahlawan di dalam hati kita. Ngono. Lho iki tenanan, aku padahal gering iki, langsung kelingan moro-moro. Niki ora persiapan, kula ngaji atau persiapan syukur omong kula. Dengge, moro-moro kelingan, ya Allah. Uang lo iso ayam, tentrem ngeten iki. Lah riye ni uang, ya Allah, gak gue senjata, gak wani metu omah, Pak. Halah pirang taun cilian kula niku lho, metu bengi ini lho wedi begal. Terus nomboten. Cilian kula niki lho, metu bengi ngono wedi begal wedi apa. Semakin lama lagi ciliane Pak Jin, komandan-komandan ngeten iki, luweh bahaya nek. Mulane wong biyen, ya Allah, keris-keris ngono enek isine, gitu. Gaman-gaman enek isine, engko nek sura-sura diumbah. Nek kowe kan sura iki mek gur ngumbah latu-latu mutok. Lah, keris empu gondrong. Wonge teko. Lah Gus, cara yang paling istimewa, cara yang paling cerdas untuk menghormati jasa-jasa pahlawan yang telah memperjuangkan kemerdekaan Indonesia niki nopo? Wa muqaddimatul istiqlali tarbiyatun nasiin wa ta'limuhum. Pendahuluan-pendahuluan kemerdekaan yang paling istimewa adalah meningkatkan pendidikan para pemuda dan mengajar para generasi muda tentang ilmu, khususnya ilmu agama. Karena dengan meningkatkan keilmuan generasi muda, meningkatkan SDM generasi muda, bangsa ini semakin berkualitas. Leres napa mboten? Tapi nek akeh bocah lumuh, lekas tamat SD, mondok yo gak gelem, kerja yo gak gelem, akhirnya cokrak cakruk ning warung kopi, dolanan HP miring ngeslot. Bocahe teko neh? Iki semakin akeh wong ngeten iki. Bocah ngoran kok ngeten iki, dan masya Allah. TNI karo polisi ini iso lempoh. Digenah nih kaya apa, diterang nih kaya apa, yorange dong, yo ora ngerti. Bocah kok ora gelem madrasah, ora gelem TPQ, ora gelem TPA. Yo wis. Ngaji arep dulang kaya apa yo mek ngowoh ae. Solawatan yo wis mek manduk-manduk karo bingung. Alah keterane ngantuk tinggal turu ae. Tapi nek lare niki wau ngilmu agamane yo sae, ngilmu pendidikan umumnya yo sae, masya Allah semakin berkualitas. Negara niki semakin berkualitas. Jadi untuk mempertahankan kemerdekaan ini tidak perlu jauh-jauh. Orang-orang harus bawa bedil bajing ke Palestina. Kudu perang ning perbatasan. Mboten niku ge diurusi Pak TNI, TNI, gitu. Perbatasan ge dijogo tentara. Jenengan niku tugasnya mek gur niku wau belajar sing apik. Mungkin ketika kamu di madrasah diniyah dipelajari tentang adab, tentang akhlak, nyampe rumah kamu gunakan kepada orang tuamu. Ini sudah mempertahankan kemerdekaan. Mungkin kamu dengan guru-gurumu kamu dibelajari tentang caranya hidup dengan baik. Wo iki enek kebutuhan sekunder, iki kebutuhan primer, iki kebutuhan apa? Kamu terapkan di rumahmu. Untuk memanajemen keluargamu dengan baik. Akhirnya sampean iso dadi wong sukses. Lah iki wis mertahane kemerdekaan. Tapi semakin banyak generasi muda yang tidak berilmu dan tidak mau tentang ilmu, maka secara otomatis tanpa datangnya negara penjajah ke negeri kita akan hancur.
Milo sehasan samsi basa niku dawahaken as-sababu hum imadul hadir. Generasi muda itu adalah pondasi pilar bangsa ini dan wa amalul mustaqbal dan harapan zaman yang akan datang. Kok saiki ngaji ngeten iki istiqomah. Solawatan ngeten iki istiqomah. Ketika bekerja juga terengginas, ketika bekerja juga dengan baik, ketika berbakti kepada orang tuanya juga luar biasa. Saya yakin kemajuan Indonesia ini akan mengalahkan Amerika. Amin Allahumma. Amin. Lu tenanan. Krono wis ora mungkin dipecah belah ya ora kenek, didu karo tanggane ya ora kenek. Lah nek mek gara-gara pilihan lurah e bar wis satru 5 taun. Lurahe rangkul-rangkulan kowe pang geger karo tanggamu. Pejuang macam apa kamu? Lho nggih, pilihan caleg dilungkas, gitu Dan. Wah, sampai tukaran golot. Pilihan bupati sampai golot tukaran. Lah kita loh dengan bangsa kita sendiri saja sudah tidak bisa mengontrol ego kita. Apalagi musuh bangsa liya wis gampang. Dadi cara negara penjajah nyawangake dhewe ngono walah. Lah iki delok entuk karo tanggane diduwe penake koyo ngene kok. Delok niki lho, mek guru beda merek kerudunge lho. Melacur-melacuran delokan kayak nyongote sampe sak gerdan kayak lho. Biasane kudung ijo kayak lho. Lah, wonge teko. Lah. Dadi artinya apa? Nek pancen pengen mertahani kemerdekaan ini, menghormati anugerah dari Allah, mensyukuri anugerah dari Allah itu, ayo kita mulai lingkup terkecil kita. Mungkin dengan keluarga kita satu rumah, kita harus rukun. Leres nombor tendan. Mungkin lingkungan kita se-RT, ara EDW, ED kutu kompak. Mulak no. Ket mulai bien nalikan yang melebu bulan Agustus, awa EDW ini wis dilatih kekompakan. Mulai tingkat RT, RT-mu ngetok neopo, ini karena apa? Leres nombor tendan. RW-mu ngetok neopo. Wah, iki cacah, iki kok gaya mercon bumbung. Iki engko ge apa ngoten to? Terus bareng ngono TPK-mu ngetokne apa? Dari karnaval itu tidak hanya senang-senang. Kita itu diajarkan rukun, bersatu. Dadi cara dikeker kono negara penjajah ngono peh. Lah wong kompake koyo ngene lho. Dan hasil kemerdekaan ini berkah perjuangan kerukunan bangsa kita walaupun kono biyen wis gawe bedhil ae dhewe gawe pring. Mulakno dipun wastani al jama'atu rahmah. Ketika orang itu mau bersatu, berkumpul menjadi satu, kompak rukun, pratukaran, walaupun kuwi mang modale mek gur donga, iki ngalahne sing gawa bedil bajing. Mulakno al jama'atu rahmah, kumpul-kumpul kuwi iso nurune rahmat, rahmat kuwi welas asihe Gusti Allah. Ning oran kok nglumpuk wong sakmene biyane iki ndonga titik. Wah, asile iso luar biasa. Nglumpuk ngeten iki rukun, ngeten iki sing dodolan malih mlampah. Sing duwe rejing mlampah. Sing duwe son mlampah, sing duwe syuting mlampah. Nggo berkah kabeh. Iki engko mari acara nyapune bareng-bareng kabeh mlampah. Kiai ini melaku. Kok ya pinter men nih gimana ngele nih. Nah iya vokali kayak saudara Badal Danu melaku. Hadroh Margono melaku gitu. Langke. Dan untuk kebahagiaan kita gak perlu yang mahal-mahal. Ini paling ngaji modal bensin. Tekon dalan tuh keripik 5 ewu. Letak letik letak letik. Wis giyayeng gitu. Sing rokok go rokok telung util beres. Nek kurang jikok nek kancane. Lah. Wonge teko? Alhamdulillah. Niki bentuk nek al jama'atu rahmah dan itu sudah dilakukan oleh pejuang-pejuang terdahulu. Pejuang terdahulu niku ora enek sing mangkat dhewe. Ora enek sing mangkat dhewe. Kabeh niku mesti bareng, Mbah. Bareng, mesti bareng-bareng. Mulak no enek makolah dawahaken. Ahoka, ahoka, inaman la aholahu.
kasain ilal hijabi koiri silahi. Bergaulah, bersaudaralah. Sesungguhnya orang yang tidak memiliki saudara sing rahwi dulur seperti halnya orang yang pergi berperang tanpa membawa senjata. Artinya nopo wong mangkat perang ranggo senjata ngalamat mati konyol. Wong enek perang ning kono dijak mangkat muangkat ya wis moro-moro wis kena bodil nglethak ngono ae. Gak enek perlawanan. Lah wong niku nek dulure akeh insyaallah nopo-nopo gampang. Mulakno salah satu hal yang akan saya sampaikan pada malam hari ini, nek pancen pengin mertahani kemerdekaan iki monggo sing rukun. Beda organisasi rukun, beda majelis rukun, beda jamaah masjid iki, jamaah masjid kae panggah rukun, beda desa rukun, beda pilihan rukun. Niku Agustusan. Sesuk yo ngono, kok ning ora Pak Lurah umumne enek karnaval, ngetoni karnaval. Coba usahakan yang mengutip sejarah-sejarah perjuangan terdahulu. Setelah itu ya wis aja tukaran. Wong karnaval baru tukaran. Sitoke dikek nomor 1 utawa nomor 2, sitoke mangkat nomor 35. Buh, tukaran. Juar-juaran apa ngono? Jajuran son biasane. Wis biasae sitoke nggo son gedhi, monggo. Sitoke nggo son miniatur, monggo. Wis bareng cengengesan rukun lho. Karena kita itu sing paling penting mboten masalah karena pale. Gimana kita itu syukur atas kemerdekaan yang telah dianugerahkan oleh Allah. Lah, nek ngomong nek anugerah. Anugerah niku kan rawenerna dan kados niki Pak Wiko niki dadi TNI niki nggih anugerah Gusti Allah. Kados Pak Polisi niki Pak sinten? Pak Budi. Pak Nur Budi niki nggih anugerah Gusti Allah. Kaya kula ngaji ngeten niki kancane ngaji akeh, dulure ngaji akeh niki nggih anugerah Gusti Allah. Kados dalu niki masyarakat Ngoran ngenek nek acara ngeten niki sing rawuh kuwatah cuacane nggih sae. Hawane yo penak niki nggih anugerah Gusti Allah. Lah ngomong nih kemerdekaan, kemerdekaan ini nggih anugerah Gusti Allah. Banyak orang yang berjuang mati-matian tapi tidak diberi anugerah oleh Allah, dia juga tidak mengalami kenikmatan. Enek uang sing berjuangnya sedengan tapi untuk anugerah Gusti Allah, ya wis, dia akan berhasil memiliki kenikmatan tersendiri yang lebih nikmat daripada temannya atau sekitarnya. Lah niki anugerah. Lah jenenge anugerah niku ana kalane sing bertahan suwi, ya enek kalane sing ora patek suwi. Contoh kaya anugerah jabatan. Bupati, wakil bupati enek masane napa mboten? Enten masane, pinten bupati 5 tahun nggih. 5 tahun nek ra ngono rong periode berarti 10 tahun. Pak Lurah kuwi yo ngono, enek masane 5 tahun apa 10 tahun. Engko kaya Pak TNI iki yo enek masane, engko pensiune umur 58 iki pensiun. Setelah itu di rumah duduk manis. Kabeh enek masane. Kiai muncer-muncere biasane yo enek masane. Wis puwira kondang, ini juga ada masanya. Semua itu ada masanya. Wong dadi bunga desa apa wayu sak ngoran kondang iki wayu. Kinyis-kinyis pokok wong kuwi metu. Yuh. Lanang-lanang ngoran iso diemen kabeh. Ayune kliwat enek masane, lekas keriput ngono ya wis afkir. Ya ta? Lengke. Lanang-lanang iki po, lanang iki po ganteng iki wis kondang suarane apik pokok adan subuh ngono tenan. Sing tangi ora trimakno menungso mayit lho, tangi neh ngono. Saking aurane luar biasa. Tapi juga ada masanya. Lah berbicara tentang anugerah,
piye awake dhewe menungso iki pinter-pinter nyukuri anugerah kuwi mang, gen anugerah kuwi mang terus ning negarane awake dhewe. Contoh kaya kemerdekaan iki. Niki awake dhewe kudu pinter-pinter aja mek leda-lede. Kerangetmu napa? Walam taslab hadi nikmatur robaniyatul kubra min kathirin minan nas. Anugerah berupa kemerdekaan yang besar ini dengan Allah tidak akan dicabut dari umat manusia. Ila bisababi mafsadahu dzalimuna min nufusihim. Kecuali disebabkan dengan rusaknya mental, rusaknya jiwa sebab orang-orang yang zalim yang tidak bertanggung jawab. Jadi anugerah ning Indonesia sing merdeka niki ora bakal dicabut karo Gusti Allah. Kejaba nek wong-wonge menungsane niki wau kena pengaruh wong-wong sing zalim, sing ora bertanggung jawab. Contone pripun to, Gus? Semisal ning ora niki wong wedok-wedok wis api-api dan gelem kudungan, sae. Wah, nek nyapu ning ngarepan nggih klambi dawa. Aurate ora diketokne, dilalah. Enek wedok sitok kuwi mang terjajah budaya asing. Nggih rok dawa wis ora gelem, roke sak udel. Nggih kudung iki wis ora gelem. Nyuwapune ngarepan rambut diure, rambut gramasonan. Mari iki klambine anake dinggih matotot. Karo nyapune ngarepan pinggir dalan gedhe kono. Wah rada nyedhit-nyedhit. Hasil survei tragedi laka polsek nglegok. Banyak. Ternyata setelah disurvei tidak karena lubang di jalan atau tidak karena tabrak lari atau apa, tidak, krono nyawang wong nyapu kuwi mang lho. Ah, akhire wis presneleng loro ngemis-ngemis muduk ning siji gereng-gereng malik-malik dhewe. Moro-moro tragedi nemplek wae ta semua akeh. Nah, krono kuwi mang ra kuat nyang pemandangan kuwi mang. Nek ra disawang jerene cah-cah sing bedhik mubadir. Nah, semakin banyak wanita yang membuka auratnya itu tadi karena terjajah budaya asing. Sing jerene kudungan kaya mak-mak ngene iki ora tepak, ora ngerti tren secara otomatis. Ini termasuk orang yang dirusak mentalnya, dirusak jiwanya. Secara otomatis anugerah kemerdekaan ini akan dicabut oleh Allah. Bocah-bocah wis ora demen dolanan neker. Bocah-bocah wis ora demen dolanan sepak tekong. Bocah-bocah wis ora demen dolanan karo kancane, biasa beda nontel gak demen. Layangan wis ora demen. Wis dolanane cip. Nek ra ngono dolanane atine kancane. Lah. Bocahe teko. Lah, dolanane kelase wis ati, Dan. Wis gak kaya jaman cilikane jenengan riyen. Neker. Nek ra ngono karet, ngene ngono ya, Pak, semprengan. Heeh, nek ra ngono poli, kowe cemes diase jeleng. Iya ta? Wis ora gelem dolanan ngono ki akhire dolanane wis slot. Titik-titik duwe-duwe udakne slot neh. Titik-titik slot neh. Tuku rokok ra kuat akhire lotre rokok. Iya. Lah teko anake wonge, ya sing bengok kuwi lho wonge. Lah iya. Diomongi wong tuwek nek nakokne cah wedok engko karo mak ae, gendang diseriusi dilamar, alah kesuwen. Malah ora ditakokne malah ndang diiseni sik. Lah, bocahe teko. Lah, sampean kok ngono kuwi, suwi-suwi akhirnya pewarah parah, malah enek lanang seneng lanang. Bocahe teko? Lah itu wis terjajah, secara otomatis jenengan iki terjajah. Niki termasuk mafsadah ad-dholimuna min nufusihim.
Niki kerusakan yang disebabkan orang-orang yang zalim yang tidak bertanggung jawab. Secara otomatis ya wis Indonesia iki wis gapuk suwi-suwi karek ambruk. Mulane nek pancen cah nom-noman utawa wong-wong kabeh ning dunya iki nek pengin terus makmur, ngoran iki makmur, nglegok iki gak makmur, Blitar iki makmur, Jawa Timur makmur, Indonesia makmur. Ayo kita tingkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita. Semakinlah mendekatkan diri kepada Allah, tingkatkan pencarian ilmune panjenengan, setelah itu amalkan semampu panjenengan. Insya Allah Indonesia ini adem ayem, tentrem lan makmur, dan akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Niku kuncine. Tapi nek dhewe omong tok, jenengan kok panggah gondang gandengi anake tanggamu. Bocah teko. Tanggane bojone ditinggal ning luar negeri malah disuluh. Bocah teko. Lah nek wong ngene iki biarno ae. Jua ta siae wi gara Indonesia ndang ambruk ya ngono kuwi. Eh? Eman-eman. Milo, ngeten iki alhamdulillah tiange ngeten iki wis rukun guyub gitu dan TNI ne guyub, polisi ne guyub, tokoh-tokoh agama ne guyub, lurai guyub, masyarakat ne guyub. Ini sudah mempertahankan kemerdekaan. Tinggal besok pemekaran apa lo mau piye ngono, tunjukkan perjuangan masa lalu. Tunjukkan perjuangan di masa dahulu, kesulitan-kesulitan di masa dahulu, gen anak-anak bocah saat ini, gen roh, gen iso nyukuri nikmat, kanti njogo kemerdekaan niki. Loh, bocah ini kudu duwe jiwa nasionalis. Dawuhipun Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, amarallahu buldan bihubbil auton, dengan cinta tanah air, Allah subhanahu wa ta'ala akan mensejahterakan suatu negara. Nek jenengan iku duwe rasa cinta datang negara niki, Allah subhanahu wa ta'ala ngedukne rahmat arupi sejahterane negara. Pun muga-muga berkah solawatan pengajian dalu niki negarane ae makmur. Amin Allahumma. Amin. Niki daleme sing tebih kaya ngoran pundi ini. Coba laki-laki kali dawir niku. Kayak ini sih, Pak Operator, nyuwun tulung. Oh, wis suwi ya ngaji kuwi iki, Mang. Oh, no. Dungane sehat nggih, Bos? Wah, wis teko kono mike. Nggih, salam. Wes muni-muni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki biasane anu nyiarne wong mati lho Gus. Bendino iki. Oh, bendinan. Sama pitung dino nggih. Ya muga-muga giliran berikutnya ora nyiarne awake dhewe. Ampun. Nah, ini sinten, Pak? Ahmad Saiful Arif. Mudin to jenenge. Julukane Kabul, Gusbul. Gusbul daleme pundi? Ngluweng. Ngluweng. Kali dawe retan dhewe. Takmir masjid apa Mudin? Sing duwe masjid. Mangku masjid? Nggih. Wah, ketole ora abuh. Jenengan suwok, Gus. Gusbul daleme Kali dawe. Iku wau mangkat ae sinten, Gus? Dewe. Dewean. Dewean iku wau. Lah napa kok mangkat mriki? Anu semu mangkat iki nggawa jajan iki ngke. Dodolan anu sego, Gus. Karek kerupuk iki. Dadi engko mulih oleh loro-lorone. Wah, sadian. Mulih ganjaran ka selawatan, mulih ya oleh duit bojone marem. Alhamdulillah. Mangan apa iki, Gus? Masuk. Mas Kabul. Nggih, yeah, amin. Niki wau berarti ajen diniati dodolan niku. Nggih, yeah, setengah tiga budal. Pun telas dagangane. Alhamdulillah telak.
Dile ra telas kula. Wedi nek ra telas. Pertama kali dodolan teng Sabilu Toba. Teng pusat ping pindho. Ping pindho. Terus wingi teng Kepuh kula nderek. Entek ora dagangane. Bar ngisak mun telas terus masuk kula latu-latu kula digandoli mak-mak. Salah. Berarti wis entek baru mulai ora melok ngaji penak oleh dhuwit. Nggae sarung lali ra nggo jeroan. Lah terus iki mau dobel telu. Nggae clono nggae sempak. Lah nguyuh ning kono, lampune tok pedhot peteng dedet. Astagfirullahaladzim. Rumah aku wis tak buka ping pindho cek sitok. Maksit kok anget. Masalah sing sempake urung kebuka. Iki malah ngomongnya sempak iki piye to kabul kabul. Pancasila bul. Pancasila. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada ngomongnya manuk. Pancasila, satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, kemanusiaan. Wes lali sita elekno. Bang serku loro. Ya, sitok iki 75.000 iki mek gurane. Amin amin. Kata-kata Gus ya. Ya. Nah, tak kula singgah. Jangan malu terlahir dari anaknya orang garangan atau bajingan. Karena syarat untuk bahagia dan berkepribadian mulia tidak harus jadi anaknya seorang kiai. Betul, betul, betul. Yang saya lho buat ngenei lho Gus nih. Ngenei sopo aku raro mau so kenek anak ya. Dekengane pusat, amin. Ya kuwi, bon, ditutup salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Assalamualaikum. Bon, miki dibanding ngarepe. Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum. Lah wong kata-katamu sing biasane tak unekne kok wah aku malah kenekane piye kowe iki. Kita bul-bul. Pancasila rapal. Sing wedok ndang yo. Sing ayu, sing ayu. Sing omahe adoh ndi? Galek di, galek mendi, yo galek galek galek, yo galek ngate kondo, mikir gendang tibeh nih, ah, alhamdulillah, ini mang dengarin rapat akeh sing nyuting ini. Kok youtuber-youtuber telu mek kan. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Andin Husnita. Wah, Andin lho ning TV-TV. Mbak Andin rumahnya mana? Trenggalek. Trenggaleknya mana? Durenan. Durenan. Durenan Mbak Andin. Berangkat sama siapa dari Durenan? Temennya. Temennya rumahnya mana? Trenggalek. Berdua berarti? Oke. Niki mungkin langsung wangsul teng Trenggalek? Boten. Teng Budi? Teng... Sederek kula. Dalamnya Budi? Nglegok. Oh nglegok celak mriki. Berarti mulia sesok? Oke. Oke. Ya jalan Din, Pancasila Din. Gue kaya kabul man. Yo ndang Din, ngadek kok gak apa-apa Din. Ayo cepet Din selawang Din. Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah bijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Siap, kurang atuh sewu. Dari matur suwun, Gus. Nggih, dari Miftahul Khairuddin Setek
Poncogati, warung kopi Candi Penataran. Nah. Oke. Matan. Yo, iki wehno kae Andin. Mike di estafet ning arep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Dine. Oke, buri ke. Lah ke, sanding. Ayo ngadek kok, Dok. Lah kuwi noleh wi lah kamu, lho. Padang ngadek. Sak dipek wong. Lho, ngadek kok. Lah. Salam. Solo ndi? Lah iki lho kae iki. Kowe kok teko kene nyapa iki? Salam yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Laila, Gus. Rumahnya mana lah? Kambingan. Kambingan. Mriki ta? Mriko, oh. Gus. Dayu. Cek. Cek. Nah, wes aja dipijeti. Nah, kambingan. Nggih. Wong pira lah? 3. Oh, 3 orang. Nggih. Apa jenenge? Pertama apa wis tau melok pengajian iki? Wes rasah noleh kesuwen. Ping kalih niki, Gur. Oh, pertama di mana? Teng Dawung. Teng Dawung. Ya wis 17 Agustus. Manggah tolah-tolah yo 17 Agustus nyanyi yo. Dredeg, Gus. Ibene. Lah sik kowe mangacung kok ya 17 Agustus. Yo. Pahlawane Gendra Nesu. Ayo nyang 17 Agustus. Ojo yeah. Manggah kok ceki ya mikir. Mboten. 17 yeah. Agustus yo. Bismillahirrahmanirrahim. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali merdeka tetap merdeka. Yeah.
cak nak grup aja kok pijeti. Nek wis muni ra usah kok pijeti. Sak grup kula Gus. Enek wong pira, Jae? Wong 6 lek ga 6 Gus, 6. Sampeyan kelas pinten? 7 SMP. 7 SMP. Kelas 1 SMP. Kelas 1 SMP, kelas 7. Nggih. Lah. Terus nyapa kok muni ra tau nggih kopiah ning cacah ngene aku penasaran. Gae, Gus. Ketinggalan di rumah. Lah ketinggalan kok malah bendino kuwi sing nggih topi-topi kuwi datane tak tukokne kopiah. Nggih, Gus. Lah ngaji ya wis diusahane ngono lho, mosok bendino topinane. Mareng engko liyane malah melok-melok topinan. Lah kula ndak ngaji bolos saya lho, Gus. Eh? Bolos saya lek ngaji. Bolosan. Nggih. Iki engko langsung mulai Jaya. Boten ngumpul karo kancane teng mriku. Lah nggowo tas ngene isine apa? Isine MF karo liyane, Gus. Apa iki? Gendera. Oh, gendera. Terus cagake mutil. Nggih, lega nilih, Gus. Aja ngono ya. Cagake ya wis nggowo dhewe terus rasa gedhe-gedhi nek sir gendera. Ki ngene, Jae. Tak sangoni sik. Aku susu ero tu. Iki bayar utange kancane. Utangmu piro? 30 Gus, iki njaluk bayar kendaraane kancane ya tak tuku. Oh. Ki mulih jae yo. Nggih. Heeh, jajal Pancasila yo. Pancasila. 1 Ketuhanan Yang Maha Esa. 2 Kerakyatan Yang Tinggi. Oh. Dan 2 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bagi kancaku sing rentuk, engko tak kei. Rukun Islam enek piro? 6 Gus. 5 Gus, 5. Lima itu nomor lima apa? Ing tanah suci. Nomor telu apa? Jarak kubur. Rata ujian aku semakin yang cerit. Bah, wah kalau lah kuat tak ilah bila. Bian seragam. Dengi si marai gak merdeka ini. Wei sinau. Sesok neneng tulan neng pondok. Golek ono aku tak golek ni senior. Kulo mboten nonton barengan teng markas. Lingkunganmu ning desamu jajal aku tak kon goleki golek senior ge dibimbing ya. Nggih. Lah sing tak masuk tak jekne mangi ya ngene iki lho nek akeh bocah ra ngepon-ngepon ngene iki beh bahaya. Marai guling tenan iki tak kei 300.000. Nggih. Tuku kopiah. Nggih, Gus. Kopiah nek rung duwe sarung tuku sarung. Iki menen sarunge. Ya. Wis. Salim, heh. Nah. Nggih, mikir diwehne kono. Aja nggih aneh-aneh. Ya, sing manut sing bener. Wis, sing dipeni rena-rena. Wis yo, wis wengi. Bareng-bareng sholawat wajib.